lahir kuwi utusane batin. Kaget ing ati tresna jalaran Pandhawa bakal rukun kelawan Kurawa. Lho kok Pandhawa ora maring uninga kelawan tresna? Lah kang mongko wis dadi prasetyaning Pandhawa kelawan tresna. Pandhawa kelawan tresna kudu manunggal karep. Mati siji kabeh kudu milani. Ana Kresna ana Pandhawa, ana Pandhawa ana Kresna. Lah kang mongko Pandhawa manunggal kelawan Kurawa, Pandhawa ora paring kuninga, ora ngewi kabar kelawan Kresna, mulane kaget jroning ati. Saya-saya midhanget pangandikanipun Prabu Baladewa. Kaya pinating mantra gaib pungkasan ora saka ndapa-apa. Babar pangandika Prabu Baladewa, "Yai, lelakon adile dilakoni. Rampunging perkara ora cukup mung karo meneng. Jajal, ayo Gendurasa, api iki kepiye?" Sama tamis yo. Langit kelap-kelap katon alirikin sanging alis arisan maweng gandarung sabarang kangkat dulu wukir moyak maing. Oh, Pak Prabu, iya Ibu Bathara kepiye? Wonten kedadosan kahanan ingkang kados mekaten kok raos kula menika genah adi-adi kula para Pandhawa menika kenging pambujukipun Pak Kurawa. Lha kang mongko adat ingkang sampun lakon ingkang nate kawuri. Menawi para Pandhawa niku lagi duweni pangangkah tur gayuan, mesti rembugan kalian kula. Murih apike kepiye, murih becike iki kepiye? Lho kok dinten samangke Pandhawa menika mboten ngangge pawiwara. Mboten paring kabar dumateng kula. Genah niki pambujukipun tiyang Kurawa ingkang senengane sok glendang carang saka pucuk. Bener Yai. Lah terus kepiye? Menawi tetelok kahananipun kados mekaten, kula tetep badhe cancut taliwanda. Pandhawa badhe kula slametaken kok Pak Prabu. Ana darunipun wengi. Ono diwulang alang jangan si peteng kepapak obor siwu biar pandang penerangan penggaya pun kakang bareng si adi ngendiko singgoyongono si adi kondok singgoyongono jenengane si adi ki tanggung jawab minangka dadi pamonging para Pandhawa. Bener dia arpa dikaya ngopo Pandhawa mesti genah nopo pambujuking Kurawa
eling-eling sing jenengane Kurawa Ki Elek atene-atene. Ning ora maido jalaran menungso lahir ki wis nggo nasib, wis nggo jodho, wis nggo watek. Isine sing dunya ya mung ana lara, ana sing elek, mesti ana sing bagus, ana sing sugih, mesti ana sing melarat, ana sing seneng, mesti ana sing ora seneng. Kuwi dadi laksikane kodrat, terus dadi sandangane wong urip. Ning menungso budi daya supaya ngati-ati ki ora ana alane. Mekaten kok Prabu. Iya. Mulane barang siadi ngendika yen to sanggup bakal nyelametake bendho padang tetrawakan ki. Bagus. Angen-angene siadi padha kelawan pun kakang padha ni. Muga-muga adi-adiku ya adi-adimu para Pandhawa aja nganti gampang kebonjung tembu manis sining Kurawa. Perkarane aku sak luguting kolang-kaling sinawat pinara sasra ki blas ora ngandel kelawan kandhane Kurawa. Senengane mung manis-manis ning arep ning pahit nang mburi. Le arep bujuki wong supaya manut kelawan Kurawa ki kaya-kaya. Ning mengko yen to wis katut nyarat dan wong sing dibujuki mesti bakal ditinggal lunga dening Kurawa. Pun kakang ki apal, pun kakang ki apal. Mulane dirun saiki agi-agi dislametake. Mumpung cara apane durung ngladuk. Sing kudu dislametake sepisan kuwi para Pandhawa ping pindhone Surya Dadari kudu disingkirake. Mekaten kok Prabu. Yo. Menawi tetelo kados mengaten sendika ngestraken dawuh kok Prabu. Sigra bala kang tumingal parang sampo samya medali lereta tetwilati kondo dan yang kumangun doniti ang binjang sangat cimicil alatinya medali mubus kocap kacari tonalikus semono hiring paripurno Kresna kelawan Baladewa rembugan murih nyelametake para Pandhawa mboten kocap ganti kang winuwus geger alun-alun kraton Durwati danyang Durna temeka marang pendopo kumricik lakune. Sampai
jagat iyo diwoyo Bathara jagat pengisunggoro. Iyai Bathara, kula wonten dawuh Kakang Prabu, wangune iki ana tamu agung paman Pendhita Durna sing rawuh marang Pendhapa Kraton Durwati kok semune ulat iki ora bombong. Semune ana wigati. Mekaten Kakang Prabu. Iya. Paman Pendhita Durna ngaturaken sugeng rawuh wonten ing Pendhapa Kraton Durwati. Paman Pendhita Durna ngaturaken sugeng rawuh minggah wonten ing Pendhapa Kraton Durwati, Paman. Paman Pendhita Durna ngaturaken sugeng rawuh minggah wonten ing Pendhapa Kraton Durwati. Lho kok dadi meneng bae, Di? Genah mesti ana perkara iki. Paman Pendhita Durna, wonten wigatos menapa kok esmunipun paduka menika nandhang sungkawa? Kula nyadhong dawuh paman. Bocah-bocah anak Prabu Dwara Mandira. Bocah. Yayi Bathara lho kok elok banget. Layang-layangan ngendi orang konggon mati pun suka mani kontrangkan ringan muluk mumpuling ke kono ngopati dalan ing swarga ing pamala. Iya jagat iya diwuh iya patpo iya jagat pangestunggara. Lho kok dadi ana-ana wae. Lho kok ora tau-tau ni paman Pendhita Durna nawuh nyang Durwati kok ngabruk ning pangkuwane Yayi Bathara. Paman Pendhita Durna menawi saged kula ngertosi wonten wigatos menapa. Sepindah malih paman Pendhita Durna, kula nyadhong dawuh wonten wigatos menapa. Utsuk, utsuk. Pelole-lole pit gandil pundhut ek isa. Anak Prabu Dwarawati, anak Prabu Mandura.
Nyun kangpunten kepeksa kala wau kula kendel kemawon. Jalaran menapa menawi kula kelingan. Lelakon kula dinten samangke. Nah, nelangsa banget kula. Atine kula niku kelara-lara. Atine kula niku kelara-lara. Awak kenang silet, awak kenang padang. Lara tuli sedela maning mari. Yang gelara ning kecentok omong. Ilang nangel banget, dela-dela kelingan, dela-dela kelingan. Lu tegesipun wonten menapa? Lu tegesipun wonten menapa? Kepareng boten kepareng, saged boten saged, purun boten purun, kula tetep badhe suwita dinten samangke wonten ing kraton Durwati. Paribasanipun kula dipun dadosaken menapa kemawon kula sanggup. Sepangan-pangan boten napa-napa ingkang bakul pasuwitan kula saged dipun tampi kalan anak Prabu Durwati. Lho. Mangke rumiyin paman, monggo kula aturi babaraken wigatosipun. Sejane menika wonten menapa? Kirang menapa Yai Prabu Duryudana? Lho, kirang menapa Yai Prabu Duryudana? Tinten samangke Duryudana ora kaya gemien. Ora kaya gemien. Nek gemien kali kula niku perhatian. Kali kula niku eman senikine. Alah boro-boro, boro-boro, boro-boro. Jalaran menapa kula aturi pirsa pilih dinten samangke ngastina niku wonten pendhita anyaran jenengane Begawan Surya Dadari. Pendhitane dinas niki lagi kondang kaonang-onang. Dasare pendhita lagi katrima njaluk apa-apa dituruti, njaluk apa-apa disembadani. Ngomong apa-apa digugu, jalukan apa-apa mesti diwehi. Kocapo kula. Kalan-kalan kepengin medak kopi penala pirang barak. Ucuk, panden bener unen-unene wong Jawa. Ana tetembungan manuk manyar susue dawa. Barang entuk sing anyar kelalen sing tua. Niko. Kurawa niko pola kurawa. Biasane kula niko perintah kali turu mau gati kon ngecas HP. Ora gelem. Nah. Melasing marak nang kula bedegel teng ati napa? Tembok-tembok kamare kula, kos-kosan kula. Dituli kidrona elektrona pengaco. Drona ora sepit lha niku. Napa mboten larang ati kula? Ucuk. Kula badhe salat tasbih diumpetaken. Kocapo Surya Dadari urung ngelak wis ditawani es teh. Urung kepengin mana dicaosi daharan. Aduh, mumet kula. Mulane kepareng kula tetep badhe suwita anak Prabu dipun tulungi kula. Lu kok dadi ono-ono wae. Wacok. Estu. Malah ingkang seniki bebayani ketinggalipun Nancy Kancik Pucuki ngeri menika murid-murid kula nggih kadang panjenengan para Pandhawa ketinggalipun Nancy Kancik Pucuki ngeri ancik-ancik Pucuki ngeri jalaran menapa Surya Dadari menika badhe ngrukunaken Pandhawa mung syaraté bakal ngilangaken Brata Yudha Jaya Pinanggun. Lah niki ingkang boten pas kali kula. Angen-angene pun kakang ora luput di Surya Dadari arep ngrukunake Pandhawa mesti arep ngilangake janganing dewa Brata Yudha Jaya Pinanggun. Paman Pendhita Durna, kados pundi anak Prabu Baladewa? Napa pangandika panjenengan menika saged kula pitados? Saged mawon, saged. Lahir batin, lahir batos. Luhur mriki sing nekseni. Drona latuli gemien. Gemien. Ari gemen si alas nikine pun boten kula pun insaf. Jalaran apa tiyang gesang niku boten wonten sing langgeng tiyang gesang bakal mati. Kula wedi mati mulane seniki arep dandani urip kula. Sing mau nelek seniki dados bagus. Buktine kula niku sembayang 5 waktu tepat. Saestu kadang-kadang. Kadang-kadang.
Yai Batara, wonten dawuh, ngger kaya ngene carane genah Surya Dadari iki nglandang sarang saka bojo. Ngger pancen kaya ngene sing kudu dislametake sepisanan iki adi-adiku para Pandhawa. Kejawi saking menika, anak Prabu Ndwarawati, anak Prabu Mandura, kula menika jenggar saking negari Ngastina menika mboten pamit. Jalaran kula niku dipun anggep dados kelilip wonten ing kraton Ngastina. Tur kaparingga kula tampi lumantar wadulan anak kula Bambang Aswatama. Kula niku badhe dipun pejahi kalian Surya Dadari. Loh, paman Pendhita Durna badhe dipun pejahi, kula bakal dipun pejahi kalian Surya Dadari. Mboten mung cere-cere. Kula mriki menika dipun tutaken sangyaning para wadya bala saking negari Ngastina ingkang campur kalian balanipun Surya Dadari. Utamane anak lanang Surya Dadari jenengane Raden Candrageni. Menika badhe nyuwun pejah kula nggih nganti Candrageni kamiwane mlebu marang Ndwarawati harap njaluk sedani paman Pendhita Durna urusane Baladewa. Panjenengan mlebet wonten ing mriki kula slametaken jer panjenengan menika leres lair-lair batin. Saestu lair batin. Anak Prabu Ndwarawati, anak Prabu Mandura kula mboten pamrih menapa-menapa. Ingkang kula gayuh menika namung katentreman Pandhawa murid kula slametaken. Menawi mboten cilaka mangke. Ngger pancen kaya ngono panjenengan kula aturi darne ndra sing sekecotak urusane Surya Dadari. Eh Pandhita Durna, lha niku tiange. Niki tiange koyak-koyak kula. Pocong. Woi. Durna. Wes, wes, wes. Pidem prabawane ngratri sasadara wis amanjer kawuryan angkut siwa memanisi nenggep sri nateng dalu angklar ning cakrawala awinulat anglangun parandini paksa kibagyan saking keng taranggana kang sumiwi saking keng taranggana kang sumiwi waroto tanpa selo waroto tanpa selo wis nunggur sakat manik rojo diwaku aduh kroyo-royo saka negara Ngastina mlebu marang wilayah Ndwarawati goleti pepuronku Danyang Durna wangune mlebu marang Pandhawa Ndwarawati. Eh Prabu Kresna, kowe ngerti Durna ya Pra? Mengko dhisik sliramu ki sapa jenengane sapa tur duweni karep sing kepiye? Yo njaluk ditepungake wae jenenganku Raden Candrageni. Aku putra Begawan Surya Dadari asal saka negara Cakrawala. Oh ngono. Yo. Lanjur duwe karep sing kepiye lho kok sumengko pengawak bojro munggah marang Pandhawa Ndwarawati wangune. Goroh wareh apa aku lagi goleki beburonku jenengane Danyang Durna. Pendhita Gentong Mus. Pendhita ingkang murang tata.
wis ora kanggo ning Astina. Lho kok lunga ora pamit? Genah arkawi kisuh nyang Astina mulane bakal tak cekel, tak rangket, tak tugel kulune. Mulane Tuduna tidak nyenggurna. Wangune menungsane mlebu marang pendopo, kowe wis ora sanda tak melu-melu. Nger nganti kowe melu-melu urusane karo aku kowe. Mulane dina saiki wis ora sanggadak werna-werna tuduh nanti danyang durna aja didelikake aja tumetake genah aku ngerti kledang-kledang saka ing alun-alun nganti munggah marang pendopo keraton Durwati durna mesti mlebu mrene aja dipilani durna ki dununge ngluput durna ki dununge salah arep ngendon-ngendoni karepane Kanjeng Rama Surya Ndadari nganti buti tak sembatani bonggo tak rambungi mulane tuduhno di Durna ulungno Durna kowe ora sanda tak melu-melu nganti kowe melu-melu aja takon dosa jalaran aku wis bisa naker kekuatan Durwati kaya-kaya wong Durwati ora ono sing babak tanding lawan Raden Candrakeni ora ono sakure ping langit sak nduring bumi ora ono menungso sing digdaya kaya aku nganti kowe melu-melu tak urugi batang seribu Durwati lambene ora kok gawe gampang iki mana sak ati anget iki lho sing kepelak wes lho Balak men ki wong. Dodo muntap lirikine tam. Kumejut patuning lati netro kocak ngundaran diri depnya mangolo cokro Candrakeni Candrakeni perkara ana negaramu budayamu sing ampuya awur-awuran kaya ngono mangsa boro kuwi ana negaramu, kuwi ana panggonanmu ning ana kraton Durwati Subasita unggah ungguh tata krama kuwi kudu dienggo. Jalaran apa aku iki wong Jawa. Lah kang mongko patokane wong Jawa ngger diciwit krasa lara aja nyiwit. Ana pengunen-unen ajining diri saka lati ajining raga saka busana. Wong anggar kepengin diajeni sarate kudu ngajeni ora sah ampiak awur-awur. Kowe tak wae ngerti dunya ki ora ana barang langgeng, dunya ki ora ana barang sing sempurna. Mulane kasekten, kampuhan, kesugihan ora kena kanggo akhir-akhir, ora kena kanggo sesombong. Kabeh mau mung paringaning Gusti. Mulane wis ora sandatan slometan lambemu sing kaya ngene. Kowe bali. Kowe bali anggar kepengin slamet nyawamu. Lho, ngesik. Kowe iki sapa lho kok wani-wanine mbalekake Candrakeni? Bagus, ngger kaya ngono durung ngerti kowe. Ngger pancen kaya ngono kowe pancen durung ngerti sapa aku. Lek nompripatmu gatekno gobokmu Nalendra Mandra Prabu Baladewa Wasijalatara Anom Kakrasana. Kuwi ngopo? Iya ora ngopo. Dino saiki wis ora sanda tak kowe warna-warna kowe teko mrene nyumbare kelawan wong Durwati. Jarene wong Durwati ora ana sing babak tanding lawan kowe. Apa rumangsane wong donya sing sekti dhewe mung kowe. Ora gelem minggat saka papan iki tak kramase tungkake Baladewa. Iblis kowe. Pedeselek minggat setan. Woi. Yeah.
Rene. Embane Condro kene mboten lunga badhe kula tampongi teng kula. Badhe kula jecek teng kula. Lho kok sewau mboten Akila Rauntu mau. Ujune kula tesi cabar. Foto. Ora lunga-lunga tak balang karo sandal karo 12.000. Poco, udan-udan kaya iki kok malah ditantang. Udan-udan si Aki ngapa? Darane aku malem yo. Balate bangune ngombe tletak-tletek kaya iki ya. Nah, nang pendapat kok keplarak. Poco, niki ngandel apa mboten? Niki oleh Suryo Dadari. Udah mesti aki istilah kendawut ini gandane kang sakarang gandum pawan kembang kembang menorong. Nyoto-nyoto Suryo Dadari menika gelandang carang saking boco. Badhe kados pundi kula menika tumut tanggel jawab kalian kahananipun para Pandhawa. Leres. Milanipun kula badhe manggih wonten ing sanggar Palanggatan kula tetep badhe njujuk wonten ing Kraton Ngastina ingkang atos-atos. Setyaki
kulo nendawu sabdo pangandika Prabu Pundin kulo Udawa katimbalan Gusti masrakan bubarake ingsun bakal manjing marang Jatuloyo noninggi sendiko ngesaken dawu Gusti Pundin kulo Puspa lu lu sekare dining antari engsa Ya singkang kalintang amang sira Paripurna pangandikanipun Alendrundura Wadi Prabu Kresna. Wigawiku sabda pendhita ratu pangandikaning ratu sekecap kudu dadi. Candrane kaya mangsi ireng kang tumetes ning kertas putih mboten saged pinusek. Nalika semana Kresna arsa kondur hanget aton piyak ngarsa tangkep wuri kalmon Cinandra masewaken wis maripurna. Thank you.
Yeah.